Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu ya wailana hadza yaumuddin. Hadza yaumul fasli alladzi kuntum bihi tukadzibun. Ukhshurul ladzina dzalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. Waqifuhum innahum mas'ulun. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, maksudnya sambat sapa kufar, ayil kufaru dikesi pira-pira kafir ya wailana duh cilaka kita. Utaya ditambihi krana makna tambah. Mas pengen ngelingno cilakane dene. Halakan aduh cilaka banget kita. Wa huwa tilafat wailun masdarun ku masdar la fi'la kang ora ono fi'il mujud lahu li hadzal lafdi lahu lil lafat lahu lil waili min lafdhihi saking lafate wailun. Wa taqulu lan ucap lagu maring para kufar sapa al malaikatu malaikat. Hadza utawi saiki dina kiamat ku yaumuddin dina pembalasan il hisab tegesi dina terjadine hisab wal jazai lan piwalese amal. Iki ku dina terbalasnya amal. Hadza utawi iki yaumul fasli ku dina pemisah. Mesti pemisahan di wong apik di wong elek pas iku pisah kabeh. Saiki yo kumpul. Benal iki antarane pira-pira makhluk. Allati kang kuntum kang ana sira kabeh bi iklan lati iku tukadibuna gorono sira kabeh. Wa yuqalu lan den tugas nuril malaika kedhi pira-pira malaikat apa tugas ukhsyurul ladina zulamu. Para malaikat didhawuhi pangeran ukhsyuru ngiringa sira kabeh. Kowe giring alladzina ing wong akeh zalamu kang padha zalim sapa ladina. Wa yuqalu lan den ucapno lil malaikati maring malaikat. Maksudnya Allah dawuh ning malaikat apa sing didhawuhne ning para malaikat ukhsyuru ngiringa sira kabeh. Alladzina ing wong akeh zalamu kang padha zalim sapa ladina. Dzalimi anfusahum ing awak dhewe ladina bisyirki kelan nglakoni kemusyrikan. Wa azwajahum lan kowe giring ing mitrane utawa pasangan sesate alladzina dzulamu. Manane azwat mriki boten bojo kurana agum tegese pasangan mitrane ladina dzulamu minasyatini sang boro setan. Terus giring mereka dan mitra mereka. Kurana agum tegese mitra atau koncone wong akeh minasyatini sang boro setan. Wa malan perkara apa wae kanu kang ana sapa ngakeh ya buduna nyembah sapa ngakeh min dunillah sangi saliyana wa ghairihi tegese saliyana wa min al-thani sing boro berhala. Nah sebab kiring fahdu mongko nunjukno sira kabeh hum ing wong akeh. Duluhum tegese nunjukno sira kabeh ing alladzina zulamu wasuku lan giringa sira kabeh hum ing alladzina zulamu mbok giring ila siratul jahim maring dalan neraka jahim. Tariqin narid tegese dalan menuju neraka. Pas proses digiring waqifuhum lan ngendhek sira kabeh. Mesti hentikan mereka ifbisu tegese ngendheka sira kabeh hum ing alladzina zulamu intasirati nalikane margi sirat. Wat jadi sedurunge mlebu neraka kon ngandhekno mergo innahum mas'ulun. Innahum saktemene wong akeh mas'uluna den takokno sapa ngakeh. Den takokno anjami aqwalihim. Mesti dimintai tanggung jawab kabeh anjami aqwalihim. Saking sekabiane pengucape wong akeh wa afalihim lan perilakune wong akeh. Terus sedurunge mlebu neraka semuanya dihisab. Wa yuqalu lan den ucapno lahum kedhe wong akeh tau bihan hale melehno, cara Jawa melehno apa pertanyaan malakum la tanasarun. Mate apa lakum kedhi sira kabeh latana suruna ola saling tulung-tulungan sira kabeh. Kowe zaman ning donya koalisi dalam kesesatan dan saling menolong dalam sisi kesesatan. Kowe saiki ora saling tulung. Lain suruh tegese ora nulungi sapa dukum sebagian sira kabeh badon ing sebagian sing liya. Kahalikum kaya kelakuan sira kabeh fid dunya ing dalam donya. Wa yuqalu lan den ucapno anhum anil ladina dzulamu apa dawuh balhumul yauma. Balhum bale utahe kufar utawa sapa wae al yauma ing dalam dina iku mustaslimuna saling nurut sapa ngakeh. Mungko duna tegese nurut kabeh adillah utur ina kabeh. Wa balalan madhep sobat dun sebagian wong dolim ala badin ngatasi sebagian nyata sauna hale tutuh-tutuhan sapa ladina. Cara Jawa tutuh-tutuhan saling menyalahkan itu. Saling menyalahkan itu cara Jawa tutuh-tutuhan. Antara orang dolim ketika sama-sama masuk neraka mereka saling menyalahkan. Ya talawamuna tegese saling maidu sapa alladzina zulamu. Wa yatakhasamuna lan saling poro padu sapa alladzina zulamu. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Qalu padha ngucap sapa para pengikut. Ayil adba'u tegese pira-pira pengikut minhum saking alladzina zulamu lil madbuin maring sing diikuti. Mereka para pengikut menprotes yang diikuti pemimpin mereka. Innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Innakum satemene sira kabeh kuntum ana sira kabeh ta'tuna iku teka sira kabeh nek kita 'anil yamini saking arah sing tak anggap bener. Ain anil jihadi saking arah alati kang kuna kang ana kita nak manukum. Iku ngrasa percaya kita kum ing sira kabeh minha saking jihad. Halafikum krono sumpah sira kabeh. Anakum sak temene sira kabeh ku alal haqi ing atase hak. Pasodakna kumangka benerno kita kum ing sira kabeh wa tabakna lan anut kita kum ing sira kabeh. Al makna uta maknane ngene iki innakum adlaltumuna.
Inakum saten sira kabeh adlal tumu iku nyesatno sira kabeh nak kita. Kalau padha ngucap sapa para imam, para sing diikuti ilmat bu tegese ingkang para diikuti lagu maring atabiin. Oleh matur balam takunu mukminin, bali ora ana sira kabeh mukminin iku iman sira kabeh. Wa inna masduku ang mestine bener ya apa idlalu jenenge nyesat nomina sang kita antau kuntum. Umpama lamun ana sira kabeh mukminin mukmin kira kabeh farajat tumangka bali sira kabeh anil imani sang iman ilaina maring kita. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Wa ma kana lan ora ana iku alaikum ngatasi wa ma kana lan ora ana iku lana kedue kita alaikum ngatasi sira kabeh min sultanen utawi kemampuan apa wae. Kuwatan tegese kekuatan wa kudraten lan kemampuan nak harukum kang iso meksa kita kuming sira kabeh ala mutabaatina ing ngatasi anut kita. Bal kuntum balik subhanallah wa ma. Bal kuntum balik ana sira kabeh kaum tohina kang sesat kabeh. Dolina tik sesat kabeh miskina sebadane kita. Fa hakka mongko dadi nyata wajib wajib alena atase kita jami'an halis kabehane apa kaul rabbina. Apa titahe pangeran kita bila adabi kelan terjadine siksa. Gara-gara kita zalim maka terkena apa yang jadi titah Tuhan kita bahwa adabnya Allah pasti mengenai orang-orang zalim. Qauluhu tegese dawuh Allah taala la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Yaktine bakal ngebai ingsun jahannam neraka jahanam tak bai minal jannati saking unsur jin wan nasi lan manusa ajmain halis kabehane kabeh. Fa haqqa alaina qaulu rabbina inna ladzaikun. Inna sak temne kita jami'an halis kabehane ladzaikun yaktine ngicipi kabeh alada baing siksa bidzalikal qouli kelawan mengkono-mengkono pengucapan. Wa nasalan dadi terlahir anu sangi iki apa kaulum pengucape wong akeh fa akhwainakum. Mongko nyesatno ingsun kuming sira kabeh. Al mu'allalu kang den taklili bi kaulihim kan pengucape wong akeh inna kunna khawin. Inna sak temne kita kunana kita khawina sesat kabeh. Qala ta'ala fa innahum. Fa innahum mongko sak temne para wong kafir yauma idzin ing dalem dinane kiamat yaumul kiamat ing dalem dinane kiamat fil adzab ing dalem siksa mustarikuna iku sekutonan kabeh utawa bareng-barengan kabeh. Listiraqihim krana barenge wong akeh fil ghawayat ing dalem kesesatan. Dewe pangeran ina sak temne kita kadhalik kaya mengkono-mengkono nyiksa eka manafayu kaya oleh nglakoni kita biha ulak lan mengkono-mengkono kafir nafalu nglakoni kita bil mujrimina kelan pira-pira sing dosa ghairi haula kang sakliyane mengkono-mengkono wong sing wis kasebut. Aduh sematane wong keren ini wis niki bos. Nu adzibuhum tegese nyiksa kita hum ing kufar atabia tegese nyiksa wong kafir sing tukang anut minhum sing kufar wal matwalan sing dinut. Innahum saat temne wong akeh haula itu kesete mengkono-mengkono wong kabeh bikori nati maklan korene perkara badau kang sause iki. Kanu ana sapa wong akeh dakila nalikane den ucapno lagu mare wong akeh. Maksudnya diajarkan disyariatkan apa syariat la ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran kang hak wujud, kang ora ana pangeran kang hak wujud. Nah cara ki kuno kang ora ana pangeran kang wajib disembah wujud illallah sause kecuali Allah. Mereka itu adalah orang-orang ketika dianjurkan untuk melafatkan la ilaha illallah iku yastakbiruna iku sombong sapa ngakeh. Wa yaquluna lan ucap sapa ngakeh inna latariku alihatina li syairim majnun. Inna ana ta kita latariku alihatina dadi wong sing ninggal pangeran kita. Fi hamzatihi iku tetep ing dalem hamzah aina mau te apa wae takut dama kang disi apa maka terus niku kawingi lho tahqiqul hamzaten tasil terus idkhalu alifin. Li syairin krana penyair majnune kang edan. Maksudnya masa kita meninggalkan ajaran leluhur hanya karena Muhammad, sing kata mereka itu syair yang majnun. Di syairin kedua penyair majnun kang idan. Eli ajli qouli Muhammadin tegese krana nuruti omongane Muhammad. Ini jare wong kafir. Qala ta'ala bal jaa bil haqqi wa saddaqal mursalin. Bal jaa balik teko sapa Muhammad bil haqqi kelan barang sing hak kelawan barang sing nyata utawa kelan barang sing abadi. Wa saddaqal lan bener sapa Muhammad al mursalina ing wong sing diutus sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Il jaina tegese ingkang teko kabeh bi iklan hak. Wa haqqu alla ilaha illallah ana pangeran kang hak wujud illallah kecuali Allah. Innakum ladaikul adzabil alim. Pun kula terangaken ya terus mulai napa wa qalu ya wailana hadza yaumuddin terus sekedap ini asyara bidzalika. Mun kula terangno kiamat iki, soal kiamat itu seru, serasa ndelok. Nggih, kiamat itu napa? Seru wis serasa ndelok. Anjing ben kiamat itu semua orang dihisab, termasuk sampean-sampean bareng dihisab. Pertama sing dijaga jelas salat. Jadi kalau masalah ibadah mahdoh itu salat, nah masalah sosial itu asal tidak saling bunuh. Terus kula terangaken ya. Terus ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Bapak malah nggih. La yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Seseorang itu boleh serilek-rileknya dalam beragama
Asal dia tidak punya masa lalu mengalirkan darah yang terhormat. Gamane cara Jawa ora tau mateni wong, ora tau mateni wong, ora tau mateni wong mukmin utawa ora oleh mateni wong sing muahad atau mustakman. Ya ada aturannya lah. Jadi kalau sampean urip ora tau mateni wong iku wis secara beragama iku rileks karena fifusatin minti. Nah tentu mateni itu ada banyak sebab, diantaranya fatwa yang ekstrim. Sehingga ulama dulu itu senang diguyon sampai keterusan saiki. Jadi kabeh wong alim hasil sering guyon karena memang menghindari omongan penting. Kenapa? Karena sekali omongan penting ini kadang yu'addi ilal fatwa bitaqatul. Takutnya fatwa itu ekstrim, kemudian saling apa? Saling bunuh. Sehingga masyhur itu ada pepatah bahwa statement ulama atau kolamul ulama, penanya ulama itu ahaddu minas sayf, lebih tajam ketimbang apa? Pedang karena bisa menimbulkan macam-macam. Sehingga dulu banyak ulama kalau bab jinayat itu sudah tidak mau baca bab jinayat. Jinayat itu karena ya takutnya fatwanya itu ekstrim. Ada beda zaman Nabi. Zaman Nabi itu kan enak ya. Sing Kanjeng Nabi mesti bener ya. Musuhnya Abu Jahal CS mesti salah ya. Tukaran saiki wis gak seru. Tukaran mbek kowe repot. Masih aku musuh sampean iki soalnya bener sampean. Wong ora tau urip ora tau seneng mbok musuhi piye ngono dadi. Kan gak penak. Jajal misalnya kiai itu karena mbek santri. Wong mesti kan normalnya bela kiai ini, mergo luwih alim luwih bener. Tapi kan cara pandang lha iya sing bener kok mau ngalah kan. Iso wae sing disalahno pangeran iku sing saiki wong tuwa tukaran mbek anak, kira-kira wong nyalahno sapa? Nyalahno orang tuane apa anake? Cara kowe dadi hakim. Wong tua kok wani anak, kualat ten mojo jagal itu. Ini kan anak kok wani wong. Tapi wong tua kok wani anak, wong tua model opo? Anak wani wong tua ya anak model opo? Ya model milenial model. Tapi potensinya itu sama-sama salah. Sehingga ulama itu mulai dulu itu menghindari. Ngendikan penting itu menghindari. Karena ya tadi takut fatwa itu. Saya ulang lagi ya. Jadi seseorang itu selonggar-longgarnya dalam beragama asal tidak pernah membunuh. Tidak membunuh darah yang seharusnya tidak terbunuh. Terus kalau masalah ibadah itu Allah ngambilnya sholat. Awaluma yuhasabu bil mar'un apa? As-sholat. Pertama yang dihisab itu sholat. Jika sholatnya lolos, maka hisab yang lainnya apa? Ringan. Ya pun ngoten. Terus ada hisab-hisab yang ini kalau wajah mungkin sampean iso ngantisipasi hisab. Nah, jadi la tazulu qadama Adam atau qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Pertama ditanyakan dari sifat mudanya, dihabiskan untuk apa, umurnya untuk apa, hartanya dari mana, setelah mendapat untuk apa. Terus wa'an ilmihi madza amila bihi, terakhir setelah mendapat ilmu itu apa yang dia perbuat. Mulane ada orang tua ilmu tidak ditakoki kowe pangeran dong ora apa-apa takoki. Ilmu bisa nglakoni, mboten gadah ilmu ya Gusti. Harus serepet sampeyan. Dunya mboten gadah dunya. Lha apa ning dunya nggih ngentosi mati ya sing aman apa? Sebab itu orang fakir itu masuk surga lebih cepat timbang orang kaya kacek benten 500 tahun kita kok. Dia apa boten gak ada napa-napa. So ngaji boten. Jadi gak perlu pertanggungjawaban mereka napa. Sekacauan. Nah, sementing kula terangno ngeten ya. Niki penting ngrungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, napa tempat diberhentikan. Terus di situ Anda innahum mas'ulun, mereka semuanya ditanya, dihisab. Nggih ya, semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita ini umat Islam utamanya sing tahu ngaji-ngaji ini, sampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya, sampean sedanten kan biasa wis donga robbana zulamna sana. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubah. Taubah itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu taubihan, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis roh ngakeh maksudnya ini kan. Jadi kayak ngakuin apa robbana dzalamna anfusana. Sehingga ketika Kanjeng Nabi sebuti hasibu anfusakum qabla antu hasabu, menghisaplah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisap. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisap itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisap dirinya sendiri. Apalagi kita kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya nggak dikasih hadiah itu.
Apa itu 5 hal itu? Di antaranya apa? Kata Rasulullah, wa utitu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau suatu saat kita lupa atau salah. ASP nak kue urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gaya perjanjian mbek pangeran Gusti. Dalam perjanjian dong, apa? Setiap saat salah langsung sepuro. Mohon buat usah istighfar malih, mohon niki mohon niku. Terus deal, soalnya deal ini. Lah itu ketika kanjeng Nabi senyum-senyum senengnya ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab qala na'am. Jadi Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Terus qala Allah menjawab na'am. Terus Rabbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Nabi Muhammad jawab, Allah menjawab na'am. Sampai terakhir wa'fu anna, Allah jawab na'am. Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu hafal itu. Terus jadi bahan tahlil itu masalah ya. Faminhum ya faminhum. Sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti padha-padha ra kena hisab. Mergo padha-padha ora napa? Paham. Dadi ora ono barokah koyo goblok wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini nomor ini. Ukti itu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini, setiap doanya umat Nabi, Allah jawab, na'am. Jadi ya Allah, la tu'akhidna, jangan kasih sanksi kita, innasina au akhtona. Allah jawab, na'am. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya enggak istighfar. Subhanakallahumma bihamdik misalnya. Dan banyak imatatul adza anitorik. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam. Kemudian ngombeni santri. Macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Ta'ala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turus, jadi orang ngrasani wong enggak macam-macam. Iku insya Allah disepuro pangeran. Jadi orang wali, jadi wali mergo kakean apa? Turu ditakoki, kenapa kok turu wong wali? Mboten siap roh donya Gusti. Kenapa? Dunia rusak tok, patok boten roh Gusti. Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira dot. Tapi jadi umat Nabi itu luar biasa. Makanya saya yang heran ya kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru, biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gede ini sanggep ae napa? Ibadah. Karena tadi Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus Allah jawab nah. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang Seimbang apa alam demokrasi. Jadi kalau lagi kecewa ambek sing kritik mergo insyaallah rapati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham itu pancen yo dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng ana ibadah sunat dilakoni terus, Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nek ora dilakoni blas Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah alhamdulillah sekarang ana sing ngritik, ana sing setuju biar seimbang wong padha ora paham wae napa? Padha. Padahal makna ayat itu luar biasa. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus kedua, Rabbana wala tahmil alaina isron kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. Liyak tulal bari umingkum al mujrimah. Supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, ijel itu, apa kata Allah? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh. Yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang al-bari, yang enggak dosa, mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK.
Berarti penjara mulai suka sisa korupsi jake. Jadi penak lah pokoknya zaman akhir itu penak. Pemenang saya KPK ini mulai disoal jadi aman akhirnya. Sebut sing bener di saja nih sing bener ya pangeran. Misalnya rasa KPK lah nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan nanti yang korupsi marah. Lah masalah orang KPK lah nak di pangeran kan ya aman karena korupsi. Kowe aneh-aneh wae. Kowe wong mukmin kok bakas ngono. Wis penting iku. Nak kowe wedi pangeran kan ora usah polisi, ora usah KPK, wis tetep ora usah dosa wong wedine mbek pangeran. Nah, kecuali ora usah pangeran ateis, lha iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karena pemilu ini terbebas korupsi, nak ono KPK, urip makmur, nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuwabe kowe mbok gantungno pejabat negara. Mengane tau hitam jeblok, sak jeblok-jeblok. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Ngono ono ora keamanan salah polisi. Senengane nyalano wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nah ono adab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Ya tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara memang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari bima qaddamat yadaka itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan.